Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akwanu utawi pira-pira kaun nggih alam semesta niki lho. Min haitsu zatiya saking sekirane zate akwan niku saged min haitsu zatuha saking sekirane utawi zate akwan iku maujud cara dilengkapi nahune ngono. Iku adamun ora ana mahdun kang murni. Wa innama hiyalan ing pesine utai akwan iku sabitatun tetep bi isbati klan oleh netepake Allah. Ai innama hasolat ki asline hasil lah kedhe akwan apa wasfu subut sifat subut wa tahaqquq lan dadi nyata bi isbatillah klan oleh netepake Allah la maring akwan. Ai zuhurihi tegese pertelane Allah fiha ing dalam akwan. Fasubutu mongko tetep lah kedue akwan iku amrun aradiyun perkara kang bangsa anyar teka wala sabitalan ora ana kang tetep iku maujud hakikatan ing dalam hakikate illa huwa angin Gusti Allah. Walidzalika krana iki as-subut laha amrun aradi wala sabita hakikatan. Kala dawuh sapa Mbah Kyai Musonep wa mamkhuwatun lan lebur bi ahadizatihi kelawan ahadiyati zati kelan bangsa sijine zati Gusti Allah. Aiman kelawan sifat sijine zati Allah. Aiman tegese utawi wong iku nazara kok gelem ningali sapa man ila ahadiyati zati maring sijine zati Allah lam yajid mengko ora nemu sapa man lil akwani maring pira-pira kaun alam iki subutan ing tetep wa tahaqqukon lan nyata khina idzin ing dalem nalikane nadhara. Wa inna malahalan ing pestine iku tetep kedue akwan subutun utai tetep fin nadri ing dalem ningali ilal wahidiyati maring sifat wahidiyah li annal ahadiyah karena sak temen sifat ahadiyah mboten wahidiyah. Indal arifin ya yo ahadiyah iku adzatu zat al-bahtu kang murni ayil khalisatu tekse kang murni anid zuhuri saking pertelo fil madzahiri dalam perkara kang zahir wa wa madzahir iku al-aqwanu akwan iki lal wahidiyatu tai sifat wahidiyah ya yo wahidiyah iku adzatu zat az-zahiratu kang pertelo fil aqwan ing dalam pira-pira kaun. Fayakunu mongko ana iku lil akwani tetep kedhe pira-pira kaun khina idzin ing dalem nalikane wahidiyah apa sing ana subutun tetep bi'tibari zuhuril haqiqan milang-milang pertelane zat kang hak fiya ing dalem akwan. Walidzalan krana iki yakunu lil akwan khina idzin subut bi'tibari zuhuril haq yaquluna dawuh sapa arifin bilisanil isyarati kan lisan isyarah. Wal ahadiyatu tai ahadiyah iku bahrun kaya segara bila malucin lan tanpa ombak. Wal wahidiyah utai wahidiyah iku bahrun segara ma'a maujin sartane ombak. Fa innal haqqa subhanahu indahum mungwe arifin iku kal bahri kaya dene segara. Wal aqwana lan pira-pira kaun iku kal amwaji kaya pira-pira ombak. Allati yuharrikuha kang ngobahake ing amwaj apa dalikal bahru mengkono-mengkono segara. Faya mongko utai akwan iku laisat ora napa akwan ora niku ainahu kahanane bahr wala ghairahu lan ora liyane bahr kliru iku laisat ora napa akwan ora niku ainahu kahanane Allah zate Allah wala ghairahu lan ora liyane Allah ay wala walaisat ghairahu. Hada utaiki tauhid wa yuhada iku tauhidul arifina tauhide pira-pira kang penuh makrifat. Waqad karralan teman-teman nus bulan baleni sapa al-musannif Mbah Kyai Musannif al-kalama ing dawuh
alaihi mengatasi tauhidul arifin fi hadzal kitab wa abrazahu lan martelaake sapa Mbah Kiai Musannaf ing tauhidul arifin fi ibaratin ing dalam pira-pira ibarat mukhtalifatin kang beda-beda muhawalatan krana ngreka ala yu hakika ing atase ento nyatakake sapa Mbah Kiai Musannaf indakaane dalam sanding ira nyatakake al haqa ing perkara kang hak wa yubtila lan batalake Mbah Kiai Musannaf indakaane dalam sanding ira al batila ing perkara kang batal waqat afrad lan teman-teman dhewekake hu ing tauhidul arifin so ba'dhum setengah ulama bita'rifi kelawan anggit-anggitan wa takallamalan bicara so ba'dhum ala wahdatil wujud ing atase wahdatil wujud bima kelan barang lamazi kang arana tambahan iku maujud ali ing atase ma annasu te menungso iku yamdahunaka padha ngalem sapa nas ing sira lima yadhunnunahu krana barang yadhunnuhu kang nyono sapa nas ing mafika ing dalem sira minal ausaf nyatane pira sifat alhamidati kang den puji fakun mongko ana sira antaya sira iku zaman wong kang maitu linafsi kamaring awak ira lima krana barang tak lamu kang alwi sapa sira ing ma mindah saking nafsik fala taghtarra mongko aja kebujuk sira bimadhin nasi kan ngaleme menungso laka maring sira wa sanaihim lan ngaleme nas alaika ing atase sira balirji balik baliyo sira ala nafsika ing atase awak ira bilaumi kelawan modo wadam milan maidu nacat maidu ala talabus ya ing atase oleh nglakoni nafsik oleh nglakoni oleh nganggo nafsik bihilafi ma kelawan sulayane barang ya dunu kang nyono ing ma sapa ana semenungso fika ing dalam sira walidalan krana iki irji ala nafsik qala aliyun karramallahu wajah Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun wala tuakhirna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun Allahumma ya Allah ij'alna dadosna panjenengan ingsun khairan ing luwih bagus mimma tinimbang sangka barang yadhunnuna kang padha nyono sapa nas ing ma wala tu akhirnya lan ampun natrapi panjenengan ing ingsun bima kelan barang yaguluna kang ngucap sapa nas ing ma waghfir lan ngapura panjenengan lana maring ingsun ma ing barang layak lamuna kang ora ngawuri sapa nas ing ma wa yukhadhu lan den alap mingkoli saking dawe Mbah Kiai Musannaf fakun anta hiya dawuh fakun anta ila akhirih apa ana sak temene murid iku laisa ana sapa murid Qur'an iku makmuron diperintah bitagribinasi kelawan goroake menungso wala bisa ilan ora kelawan usaha fitabdili dzannihim ing dalem ganteni penyanane nas fihi ing dalem murid wa innama walan ing pesne utahe murid iku makmurun diperintah bi adamil ikhtirari kan ora ane kebujuk wa taqdimi ilmi hilan dinginake weruhe murid ala dzannihim ing atase penyanane nas Naam jare laisa makmur ingkana lamun ana sapa almadhi wong kang ngalem iku kadiban wong kang goro fi madhi ing dalem ngalme madih birtika bil mubalaghati kan nglakoni banget-bangetake wal ghuluwi lan kebacut tak kadang mengko dadi kukuh apa takdzibu oleh nggorohake ing madih wa zajruhu lan nyegah ing madih awa alaihi lan ing atase ta'akkad yuhmalu ditanggungake apa kalu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uksu nyawurana sira kabeh aturaba ing lebu fi wajil madakhina ing raine pira-pira kang padha ngalem pamadhu mongko tawi ngaleme madih hina idzin ing dalem nalikane mubalaghah iku manhiyun den cegah apa anku madh wa kadzalan kaya mengkono-kono zajaro laukana lamun ana wa kadzalan hali kaya mengkono-kono zajruhu zajaro niku laukana kang lamun ana apa madhu ngaleme madih iku yurisu bisa marisake apa madhu indal mamduhya ing dalem sandinge wong kang den lem ghirratan ing niku GR ghirratan ing GR niku dari kata GR GR niku dari kata GR wa yukhallitu lan dadake luput apa madh ing murid fi nafsi ing dalam awak dhewe murid wa alih lan ing atase yuris
yukhmalu ditanggungake apa kalu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liman maring wong madahakang ngalem sapa man indahu andane sandinge Kanjeng Nabi ngalem rajulan ing wong lanang dawuh Kanjeng Nabi kotok ta meget sapa sira unuka sahibika ing gulune sahib ira wa qala Nabi iyaku medya sira kabeh wal madha ing ngalem fa innahu madha iku azabku padha karo nyembelih al mukminu te wong mukmin niku sak paket nih al hakiki kang bangsa hakiki iku ira mutiha ing dalem nalikane dilem sapa mukmin istahya mengko isin sapa mukmin minallah ayisna ing dalem yen to dilem sapa alaihi mukmin dilem biwasfin kan sifat laya syadu kang ora nekseni sapa mukmin ing wasfu min nafsi saking awak dhewe mukmin ai laya rotek ora ningali sapa mukmin dalikal wasfa ing kono-kono sifat alladzi mutiha kang den alam sapa mukmin ali ing atase alladzi mutiha kang den alam sapa mukmin ali ing atase wasf min nafsi saking awak dhewe mukmin wa inna ma yarahulan ing pesti ningali sapa mukmin ing wasaf ta ladzi minnatan ing anugrah minallah alaihi ing atase mukmin fala yasyadu mongko ningali sapa mukmin min nafsi saking awak dhewe mukmin sifatan mahmudatan ing sifat kang den puji yastahiku kang ngekai mukmin biya lan sifat mahmudah ngekai ayusna ing yen to dilem sapa alaihi mukmin wa inna ma yasyadulan ing pestine nekseni sapa mukmin dari ka mengkono-kono ayus sifatan mahmudah min rabbi saking pangerane mukmin fa idza asna mongko ing dalem nalikane ngalem sapa anas ali ngatasé mukmin wa dzakarulan eling nutur sapa nas nutur mahasinahu ing pira-pira kebagusane mukmin istahya mongko isin sapa mukmin minallah istihya ta'dzimin kelawan isin ngagungake wa ijlanin lan tegese ngagungake ayusna ing dalem yen to dilem sapa ali mukmin bisifatin lan sifat laisat kang ora ana apa sifat ora iku minhu tetep saking mukmin paesdadu mongko tambah-tambah sapa mukmin bidzalika kan mukmin sana apane sing tambah maktan bendune li nafsi maring awak dhewe mukmin wastihqaran lan nginone lah maring nafsi wa nufuron lan lumayune anda saking nafsi wa taqawalan dadi kuat indahu ana ing dalam sandunge mukmin apa ru'yatu ihsanillahi ningali gawe bagus Gusti Allah ilahi maring mukmin wa syuhudu fadlihi lan ningali fadli Allah fi idharil mahasini dalam nglahirake boro kebagusan ali ngatasé mukmin wa hadza utaiki madzakartu wa yuhadza iku asyukru syukur alladzi kang bi kang tetep kelan ladi yanalu merkoleh sapa mukmin al mazida ing tambahan ma'as salamati sarta selamete mukmin minas sukuni saking condong anteng tentrem selamat tentrem ila sanail abdi maring pengalem ila sanail abdi maring pengaleme boro-boro kawula ila sanail abdi maring pengaleme boro-boro kawula bismillahirrahmanirrahim al aqwan min haitsu zatiha adamun mahdun. Dari alam semesta ini kalau kita lihat dari sisi zatnya iku persasat tidak ada sama sekali. Subhanallah, dawuh ini berkali-kali diulang-ulang, berkali-kali diucapkan oleh Mbah Kiai. Kita selalu saja bingung dengan makna adamun mahdun ya, karena tataran pemikiran kita masih tataran pemikiran biasa-biasa. Maka kalau masih seperti itu, kapanpun kita tetap akan sulit memaknai adamun mahdun, bahwa alam ini sebenarnya tidak ada sama sekali, murni tidak ada. Artinya secara hakiki alam ini tidak ada. Awit biyen awake dhewe krungu tapi carane memahami angel. Nggih mboten. Nggih. Kula wakili sampean, pikiran sampean kula wakili, mbok menawa bener cocok kali. Nah, akwan atau alam ini menjadi ada, menjadi seperti berketetapan
niki dengan ketetapan Allah, dengan penetapan Allah. Jadi alam ini seperti ada atau menjadi tetap, menjadi berketetapan ada di hadapan kita, kita lihat ada. Ini dengan penetapan Allah. Tanpa penetapan Allah, alam ini tidak akan ada. Coro mikir sing gampang sih, barang niku nek anane niku tergantung pada yang lain, niku hakikatnya mboten enten. Sing enten ya orang lain itu, yang ada ya orang lain itu. Jadi barang yang ada ketika tergantung kepada keberadaan yang lain, itu barang yang ada itu keberadaannya bukan hakiki. Karena apa? Karena suatu saat bisa hilang, bisa berubah apabila yang lain itu juga bisa, yang lain itu menghendaki tidak seperti itu. Nah niki dia disebut sebagai ada, seperti ada, wasfu sebut wattahakuk niki sebab ditetapkan oleh Allah. Kelawan oleh netepake Gusti Allah. Oleh netepake Gusti Allah itu gimana? Karena tampaknya Allah pada akwan itu tadi. Tampaknya Allah pada akwan, maka dia menjadi tampak. Maka penampakan akwan ini sifatnya arodi, bukan sifat hakiki. Arodi ini anyar teko ngoten lho. Jadi kalau sifatnya arodi itu berarti di dalam dia tidak punya zat. Zatnya ya Gusti Allah. Nah niki arodi mulakno disebut-sebut sebagai adamun mahdun, dan melebur niku keberadaan alam niku, kalau wangsul segede keberadaan alam niku sifatnya amrun aradhi niku nek bahasa kita bisa kita pinjam bahasa relatif, jadi tidak positif. Keberadaan alam itu relatif, ora iso ditentokno karena keberadaannya tidak keberadaan yang hakiki, dan tidak ada yang hakiki mutlak tentu kecuali Gusti Allah. Alam niki alam niki kalau kita lihat dari sisi itu akan lebur, akan lenyap pada keesaan zat Allah. Kalau kita melihat keesaan zat Allah, alam ini akan tidak kita tampak, tidak akan bisa kita lihat. Kita hanya melihat kepada keesaan zat Allah. Jadi tidak akan bisa melihat alam ini secara nyata. Mula alam ini ketika kita lihat, ini bukan dari ahadiyah Allah, keesaan zat Allah, tapi hanya bisa kita lihat dari sifat wahidiyah Gusti Allah. Sifat wahidiyah Gusti Allah itu adalah sifat-sifat Allah yang tampak kepada alam niki. Kita lihat dari ahadiyahnya tidak bisa. Alam itu tidak ada kalau kita lihat dari ahadiyahnya, karena semuanya itu bermuara kepada ahadiyah. Sehingga yang kita lihat kalau dari sisi situ sudut pandang kita, maka yang ada hanyalah Allah. Subhanallah. Mbah Kiai ini arifun, ini tauhidnya orang-orang makrifat. Di dalam menggambarkan seperti ini. Ahadiyah itu diibaratkan sebagai lautan tanpa gelombang. Lautan sing ora ana gelombange. Sedangkan wahidiyah itu lautan yang bergelombang. Pon. Ketika sampean melihat apa itu namanya, ketika sampean melihat segoro ten mriki niku nggih, laisat ainahu, maka akwan yang diibaratkan sebagai satu gelombang itu bukan Gusti Allah, tapi bukan selain Gusti Allah. Jadi ngeten, akwan niku diibaratkan oleh Mbah Kiai sebagai gelombang yang digerakkan oleh lautan. Jadi lafalis kata-kata ini ten kitab sampean muni ngono. Dan ora iso dimurati nganggo murat liyane ora iso. Nek ijek tetep ora iso ya penyen pahami dhewe sing ora nyandak.
Kitabe ngono iku. Dadi akwan niku diibaratkan gelombang. Akwan niku alam niki diibaratkan gelombang yang digerakkan oleh segara. Nek ngoten sampean kula tangketi. Akwan niku segara mboten? Mboten nggih. Akwan niku segara mboten? Karena gelombang yang digerakkan oleh segara. Tapi bukan segara mboten? Segara juga. Jadi akwan bukan segara. Ya akwan bukan kok piye mau lali terus aku. Jadi akwan itu ibarat gelombang sing digerakke karo segara. Mula akwan niku dudu segara, wong niku gelombang yang digerakkan oleh segara. Tapi tidak bisa kamu katakan kalau itu tidak segara. Bener mboten omong kula niki. Bener nggih ngaten niku. Niki tauhidnya orang-orang makrifat. Jadi bali meneh ning urusan awal, mulane disebut adamun mahdhun niki tak kaitke karo iki mawon. Apa yang tampak di hadapan kita ini adalah ibarat gelombang. Ibarat ini gelombang. Gelombang yang gelombang ini muncul dari Allah. Maka alam ini bukan Allah, jelaskan gelombang dah. Tapi sampean sulit akan mengatakan alam ini juga bukan Allah. Nantilah akan ada wahdatul wujud yang ini sering menjadi problem di dalam pembahasan ilmiah kita. Sering jadi problem. Ana sing salah tompo ya kaya wingi kae. Aku sapa? Aku ya Gusti Allah. Sampai mungkin. Tapi kalau dia di dalam menerapkannya itu benar, ya bisa juga ditelalir seperti apa yang dikatakan Siti Jenar. Al-Khalaq dikatakan apa yang ada di sakumu Gusti Allah. Dan seterusnya ketika dia itu di dalam makom fana, di dalam makom melebur, di dalam ya makom seperti di dalam makom ini mamkhuwatun bi ahadiyati dzatihi, melebur di dalam keesaan dzati Gusti Allah. Nek ora tekan rasa diteruske. Mboten saya diteruske. Tapi saya yakin insya Allah sebagian sudah ada yang bisa menggambarkan. Ono trontong-trontong ya, ono trontong-trontong istilah. Kula niku sak jeke ngaji niki mboten nate kula catet murate. Niki sampai kula catet mergo kula mumet dhewe ngrasake niki. Lah di catatan kula ngeten niki, sampeyan rungokno. Akwan atau alam semesta menjadi berketetapan dengan penetapan Allah. Tampak keberadaannya karena Allah ada di situ. Maka keberadaan alam ini adalah bersifat relatif, artinya bukan hakiki. Dan tidak ada yang hakiki mutlak kecuali Allah. Alam ini melebur lenyap pada keesaan zat Allah. Orang yang melihat pada keesaannya tidak akan menemukan keberadaan alam ini secara nyata. Keberadaan alam ininya bisa dilihat dari sudut pandang wahidiyah, bukan ahadiyah. Wahidiyah artinya zat yang wujud pada alam, maka keberadaan alam ini tergantung pada yang hak. Jadi zat yang wujud pada alam ini tergantung kepada zat yang hak. Di dalamnya itu ada, di porosnya, di intinya itu ada zat yang hak yang disebut zat yang mutlak. Sampean harmoni alam iki dudu Gusti Allah. Niku ya bingung sebab alam ini sebagai gelombang daripada Tuhan itu, maka ada ini. Piye yo dicontohke meneh piye yo misalnya. Wis ngono kuwi lah, nggih ngoten. Mula para arifin berkata dalam bahasa isyarah, ahadiyah itu ibarat lautan tanpa gelombang. Niku ahadiyah, yaitu keesaan Tuhan. Semua akan menuju ke sana. Sedangkan wahidiyah ibarat lautan yang bergelombang. Wahidiyah itu ibarat lautan yang bergelombang. Maka Allah itu seperti lautan, sedangkan alam seperti gelombang yang digerakkan oleh lautan itu. Allah itu seperti lautan, alam seperti gelombang yang digerakkan oleh
lautan itu. Maka kita ketika melihat gelombang itu pasti mestinya kita melihat Allah, ya kan? Dan kita kalau melihat langsung inti daripada Allahnya ini, kita tidak akan melihat gelombangnya itu. Sama ditakoni, kowe weruh segara, aku weruh segara. Ketika sampean weruh gelombangnya segara seperti besar begitu. Ketika sampean mengatakan seperti itu, sampean tidak melihat gelombang, yang sampean lihat hanyalah segorone, nggih mboten. Nah, yang sampean lihat segarane ketika kamu hanya menjawab melah segoro, walaupun di situ ada gelombang yang besar. Tapi ketika sampean mengatakan kowe weruh segoro, wah ombake gede segorone. Niki sampean ketika mengatakan seperti itu berarti sampean melihat segoro juga, tapi tidak segoro. Masa gelombangnya segoro, tapi kita itu mengatakan tidak segoro kan tidak bisa, nggih mboten. Lah niku mangke judulnya dadi wahdatul wujud. Ya jajal iki takono ya jajal. Sinten sing badhe tanglet cupi. Takon. Nggih. Enak ora mikir-mikir teman-teman. Nggih, memang ini hal-hal yang paling sulit. Maka kalau kita menjadi sebuah kesimpulan, alam ini bukan Allah dan bukan selain Allah. Alam ini bukan Allah dan bukan selain Allah. Isa sampean murati alam iki dudu pangeran lan ora liyane Gusti. Kula murat ngene iki manut ning kene. Manut pahamku, dene pahamku salah, ya pahamku sing salah. Nah. Tapi nek pahamku salah, sapa sing iso murati sing ora kaya ngene? Wis diteliti-telitian. Piye? Ayo sampean. Nah, iya. Aku seneng aku ngene ya. Nah, memang butuh perhatian sendiri, butuh perhatian sendiri. Dan seperti itu. Melakno sering kita menemukan kok Mbah Yai kok ibaratnya kok mesti adamun mahdun iki lho. Akuan iki kok adamun mahdun. Alam iki kok ora ana murni, ora ana iki piye carane nggone mikir. Artinya keberadaan dia itu tidak bersama dengan Allah. Allah hanya satu, tidak ada yang wujud yang bersamaan dengan Allah. Sebab yang kita anggap bersamaan dengan Allah itu sebenarnya menyatu kepada Allah. Maka nek di pol ki nggone ngomong alam iki ora ana. Nek dipolno dadi ngono iku. Tapi jajal sampean buka-buka sampean pikir-pikir dawa nanti tekannya seperti itu. Wis iki masalah golek bagaimana iktikad kita yang benar, karena dalam rangka innallaha ya'muru bil adli itu dalam iktikad kita pun juga harus adil. Jangan sampai salah menyimpang jalan. Kita berbicara seperti itu karena ada petunjuk dari Syekh Athaillah Sakandari. Nah, niki Mbah Yai kalau wau mengendikaken Mbah Kiai Syareh pilih Mbah Kiai Musannaf inggih Imam Athaillah As-Sakandari napa niku Mbah Kiai Syareh mengomentari bahwa sebagian ulama itu ada yang khusus mengarang merangkum hal-hal persoalan-persoalan yang berkaitan dengan masalah wahdatil wujud. Nah, di sini inilah kalau kita sering mendengar wahdatil wujud, manunggale wujud, itu niki maknane ngoten. Kalau mengatakan bahwa itu Allah itu salah. Tetapi kalau kita mengatakan bukan Allah, ya tidak benar. Matur, Mbak. Oh iya, nggih. Alam itu banyak sekali, Allah cuma satu. Tapi kok pasti ada alam, ada Allah, bagaimana ceritanya? Ya, niku nggih karena yang menciptakan alam ini ya Gusti Allah. Sebanyak apapun yang menciptakan Gusti Allah.
Maka bisa dengan bahasa bahwa ketika kita melihat sesuatu pasti di situ kita akan melihat Allah. Jadi kesannya seolah-olah Allah itu ada di mana-mana. Lah memang dia. Setiap di sana ada alam, ada yang kita lihat, maka di sana ada Allah yang menciptakan. Jadi ngaten. Terus mangke kaitannya Allah itu tidak bertempat. Ya tidak bertempat. Lah kok iso semeni bertempat mong ning ndi ana Allah, masa Allah nggur siji ning ndi kan mbak mungkin. Nah, itu berarti nanti akan berkaitan dengan masalah sifat-sifat juga yang mesti harus kita pahami. Jadi ngaten niku. Makna adamun mahdun. Sementara bagi orang-orang yang pikirannya cetek seperti kita, ini kita hanya mandek di dalam hal yang sifatnya itu adamun mahdun saja. Awake dhewe nek ndelok alam iki ndak pernah melihat Allah. Itu salahnya kita. Padahal di situ ada Allah. Betul itu bukan Allah, tapi bukan tidak Gusti Allah. Nah, lah salah kita sekali lagi ketika kita melihat alam ini tidak melihat Allah. Ini salah total kita. Padahal menurut pandangan arifin alam itu tidak ada. Cara berpikirnya seperti ini. Maka artinya kalau kita melihat alam kita mesti harus melihat Allah. Harus begitu. Dan kalau kita hanya melihat Allah saja, kita akan melihat bahwa alam ini tidak ada. Karena semua melebur kepada Allah. Jadi ibarat gelombang itu tadi. Kalau kita melihat gelombang, di sana ada segoro. Tapi gelombang itu bukan segoro. Gelombang itu bukan segoro. Tidak bisa kita katakan seperti itu. Jadi gelombang itu bukan segoro dan tidak bisa dikatakan bukan segoro. Gelombang itu bukan segoro tapi tidak bisa dikatakan piye omong kono. Nggih ngoten niku leres. Nah, ini berarti cah itu sudah paham iki berarti wis iso ngandani aku kok. Nggih, seperti itu nggih. Mun enten gambaran jare. Apa iki nek urung paham ora usah diteruske sampai engko akhir tahun. Terus ngaten niku gambaran. Insyaallah nanti diudik-udik tapi hati-hati orang-orang dulu itu ketika membahas hal-hal tauhid yang sulit seperti ini mesti diakhiri dengan syahadat. Monggo barangkali kita salah, kita bersama-sama syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pun ganti pelajaran kanggo hiburan ngliyane. Kene ora matek nanti. Annasu yamdahunaka lima yadhunnunahu fika. Annasu yamdahunaka lima yadhunnunahu fika. Fakun anta zaman li nafsika lima ta'lamuhu minha. Menungso iku ngalem-ngalem kowe krana menungso iku nyono nek kowe iki wong apik, atimu apik, sifatmu apik, rupamu ayu. Nah, sing paling ngerti karo awakmu dhewe kan ya kowe dhewe. Mulakno nek wis ngerti awakmu dhewe ternyata dilem-lem iki ora padha karo kenyataane sing ning nggonmu, ya kowe genti aja ngelem awakmu, paedonen awakmu. Sama nek dilem wong ngalem sampean iki mung nyono mawon. Wah kowe iki ayu. Wah kowe iki lomo. Wah kowe iki apikan ati. Wah atimu ki resik. Nyono mawon niku tiyang mboten hakikate. Sing ngerti sak temene awakmu ki sapa? Ya kowe dhewe. Nek wis ngerti awakmu dhewe kaya apa awakmu? Isin to sampean. Ternyata awakku kaya ngene kok di lem-lem. Mulane genti sampean nek ana wong ngelem sampean paedonen awakmu. Alah wong kaya ngene kok. Nek kula kadang-kadang malah mboten maido kula. Wis dipaedo kalih bojo kula. Nah. Kula mboten usah ngetok kepaedo wis dipaedo ana wong Mbah Yai nyuwun tambahi pangestu.
Lah koyo ngene kok Mbah Yai. Padahal aku ya semuni ngono ning awakku, tapi wis diwakili karo bojoku. Bojo sing apian ya ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih ngaten iki. Dadi nek dilokke wong sing apa anane iki mbak ora usah serik. Ora usah serik. Misale Allah wong kok Allah, ya ora usah serik, pancen nyatane Allah ya ora. Misale ana wong ora pelit dilokke pelit. Ana wong pelit dilokke pelit kok serik. Ini kan salah to kuwi. Pancen nyatane pelit ya pelit. Fala taqtar bi madkhinas. Aja kebujuk karo pengalame menungso. Balik kowe baliyo marang awakmu dhewe, balik ji ala nafsika. Paidonen awakmu, wadonen awakmu sebab awakmu iku nglakoni perkara sing ora kaya dugaane wong liya. Ora kaya anggepane wong liya. Kados nate kula critakno. Bojone sampean senenge kali sampean sentek amen. Kesel di pejeti diliri sampean meneng kowe. Pak nih sing sabar ya Pak nih. Panjen lagi kahanan kaya ngene meneng mawon. Alhamdulillah aku dibujuk kaya sampean sabar. Sampean turu mbek potonganmu aku iki nggonku ketok sedih mergo mikirke cewek kaya. Bisa juga itu terjadi. Nah, lalu paidon yo wow kaya ngene kok dilem. Ngaten niku bisa juga terjadi kayak begitu. Mula Ali karramallahu wajah Sayyidina Ali doanya seperti ini. Allahumma ja'alna khairam mimma yadunnun wa la tu'akhidna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun. Allah jadikanlah saya lebih baik daripada apa dugaan orang itu. Wah, Mbah Yai apian. Ya Allah jadikan saya lebih apian daripada apa kata orang itu. Ya Allah jangan kau beri sanksi saya sebab ucapan orang lain. Saya tidak menyuruh Gusti, dia ngalem-ngalem saya, maka jangan saya diberi sanksi karena itu bukan kehendak saya. Lajeng waghfir lana ma la ya'lamun. Maafkan kami Gusti, ampunilah dosa kami sesuatu yang mereka itu tidak mengerti sehingga mengatakan pada saya berlebihan, tidak seperti yang kenyataan yang saya alami. Nah, dawe Mbah Kiai fakun anta tenriki. Fakun anta zaman li nafsik niku berarti Mbah Kiai tidak perintah untuk kita membohongkan orang. Untuk membohongkan orang tidak. Sampeyan dialem karo wong kok ayu men, wong kok apian men, sampeyan ora usah bantah. Ora usah bantah. Perintahe Mbah Kiai kowe ora usah bantah tapi awakmu cacaten dhewe. Wis ben wong areng ngalem ben, tapi kowe tetep nyacat ning awakmu. Sadilane ora usah ngomong lah wong aku ora kaya ngono, ora usah. Ora usah wis ben mah terus ngalem kowe nek areng ngalem terus. Tapi sampean nacato ning awake sampean dhewe, ya Allah awakku kok kaya ngene. Semakin dilembong niku jane kula sampean niku semakin isin. Sebab apa? Sebab weruh karo awake dhewe. Semakin isin karo Gusti Allah jane. Ora kok terus mongkrok terus sesak klambine. Wedhe ndase mboten. Isin rasane niku nek dilem kalih tiyang. Kok kaya ngene kok dilem. Nah, lajeng terus sing penting sampean aja ikhtirar, aja kebujuk karo almane tiyang ampun. Rasa digomeni niku almane tiyang. Tapi nek tiyange nggone ngalem niku kok goroh bangetake. Emang nggo sampean apa niku jenengane? Sampean seneni, sampean nesu. Karena itu berarti ngenyek sampean. Sampean niku wis ala. Dilek wah wong kok bagus sih irunge mancung ngene. Ini kan kenemenen to iki. Jotos. Ngaten. Nek nggone ngalem kenemenen ora kenyataan nggih monggo arep nesu monggo. Bahkan ten mriki dipun ngendikaken ngalem niku bisa membuat itu ghirah. Ghirah niku kebujuk GR, dia merasa seperti PD seperti iya oh. Padahal mung kaya ngono niku. Dadi sing dilar hati-hati pengalem itu iso ndadekke sampean niku GR. Mula Kanjeng Nabi dawuh nek ana wong ngalem kowe sawurana awu raine usud turab fi wajil madakhin.
Saurana awu. Lah kok saurana awu sebab gawe kowe iki GR. Lali karo bodomu, lali karo olomu. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi nggih mboten seneng kalian tiang sing ngalem sing nggone ngalem berlebihan. Niku mboten sae. Ngaten. Dados nek wonge ora hati-hati niku iso malah ndadekke niku wau GR sing berlebihan sing akhire engko nyilakake maring wong sing dilem. Dadi niku nuduhake karena Kanjeng Nabi nglarang ngakon wong sing ngalem kon nyawuri awu raine niku nuduhake nek ngalem yang berlebihan niku hukumnya ndak boleh. Saya mengatakan haram. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi melarangnya itu. Nggih. Kali Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi mboten apa. Nek kali Kanjeng Nabi sallu alaihi wasallimu taslim. Yang penting ngaten nah. Segala sesuatu jangan dilakukan keterlaluan. Yang penting seperti itu. Boleh sampean ngalem tapi menang apa? Anane sing sampean weruhi sangka njaba. Memang kita hanya tahu dari sisi lahir tok toh. Nahnu bis jangan sampai sampean bicara sesuatu yang di luar dari kenyataan. Niku sing dilarang kali Kanjeng Nabi. Nggih, sampean ngalem wong wedok kaya ngono saking senenge nggone ngalem sampean wis. Walah. Bodimu seperti tawon tutur ngono ya. Lambeamu seperti blarak sempal. Matamu seperti lampu yang keterak angin klirak-klirik. Alah, tai kucing rasane coklat nih. Jadi berlebihan dan tidak boleh itu seperti masa kecil aja itu. Bahkan Kanjeng Nabi mengatakan nek kowe ngalem karo kancamu iku padha karo motong gulune. Saman kandhani, saman mematahkan semangat orang lain. Saman lem niku mangke patah semangate. Mula hati-hati karo anak-anak. Aja dialem yang berlebihan. Mangke akhirnya dia akan GR dan akan membuat secara psikologis dia akan kendur. Tapi ya aja dinyek, aja diseneni sing nemen-nemen, nanti akan bisa memutuskan harapan. Mulane kudu dadi bijaksana wong tuwa. Nek ora percaya sampean ana wong kali sampean pun kemaki wis kaya ya. Sampean alem terus mangke dhek sesenan keceblok dhek mangke. Tiba mangke dhek. Tapi nek sampean kritik, orang akan semakin hati-hati. Mulane nek dilem karo wong niku sejatine wong lagi arep nyasarake awakmu. Tapi nek dikritik karo wong itu sebenarnya orang itu sedang mengendaki kebaikan. Kita harus tafsiri kayak begitu. Kenojo nesu terus gelis tuwa ngoten ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Al mukminu wis wah kesuwen niki wisan niki. Al mukminu al hakiki sesuk mawon. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.